Cak selamat semua ada iki. Wis persiapan ancang-ancang. Ya, selamat semua ada. Supaya kerja di itu bolos ya. Selesai. Ayo dia. Mati tak selamat iki. Piye cak selamat? Cak selamat. Yo, wis kalem ae. Kalem ae. Yo. Yo, ayo jamat digas. Wes nang lan gak mlebu, gak mlebu. Wes ganti maneh jok ini. Thank you.